nyoba ikhlas nanging apa tak lakon nampa kasunyatane tresna kowe sumanding wong liya. Ati durung lilo kowe nyanding wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa bebasane kembang mekar ana ing wangi nanging dudu aku sing duweni. Ora gampang nampa lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nampa kasunyatane tresna kowe sumanding wong liya. Siga!